nganti kowe ninggal aku omah arep ketemu Juni iki. Paman Lancur, aku iki lak wis tatarane diwasa to paman. Aku pengen goleki bapakku, ya wong tuaku paman. Dadi cetane kowe arep goleki wong tuamu. Pancet bener paman. Ya. Pak, kowe nek ngerti calure. Mergo wis ora kuat, lamun aku ora kudu meneh ngerti kowe. Wiwit cilik nganti ngancik tatarane kadewasa. Ya. Tenane wong tuamu. Ya bapakmu. Rikala semono kuwi ora sabare manungsa lumrah. Malah kaporo bapakmu agul-agule wong Blambangan sing jeneng Senopati Langkir Calon. Dadi wong tuaku agul-agule ana ing Blambangan. Ning sabar sakjroning atimu yo Le. Kalenggan iki wong tuamu wis temekan ing pati. Lah patine wong tuamu ora dipundhut ana ing ngarsane Gusti ora. Nanging diklenah salah sawijining manungsa calon. Tumekane wong tuaku mati dadi dipateni wong lho paman. Kuwi bener. Banjur sapa paman sing mateni bapakku? Sing mateni ora ana liya wong saka Majapahit. Wong saka Majapahit den aku bakal karo Majapahit. Tangeh lamun ke bisa ngenawa Majapahit. Iki ro dalan yo le. Kowe njungu juga. Ora panti pusaka dustan pintu saka Majapahit ing mangkore bisa dalane gonmu bisa wis sampe tekan. Blambangan nganti temekan ana ing Majapahit. Terus
Yen kowe wis ngerti arep opo? Kuwerene, pusaka kuwi. Piye? Pusaka kuwi kuwerene. Kuwerene. Nyotak marono. Tanggung jawab karo aku. Lho nganti tak rewangi aku ditundung karo kadangku ki aku bobote kepengin seneng karo sampean. Aku ora bakal ngoncati weco mlenjani janji nalika semono. Aku bakal resnani marang kowe. Yen ngono? Ya mengko golek dina sing apik, mengko diresmeti. Oh kaya ngono kan. Carane lelampahan ing iki wis paripurna. Kita sagotra saking pagelaran sandiwara ketoprak satrio budaya namung saged ngaturaken sinamunging samudana sasadoning adhumanis sedaya kaluputan kapendhemaning bumi ing pangapura.